kasih. Muga-muga Pak Polo nyawer dagelan. Boten Pak Guyon Pak. Ayo operen personelenge. Siji loro telu papat ana rondo lemu bokonge rong emblak dikendak duda sing omahe tingkat bareng wis meteng ditinggal minggat bareng wis meteng kok ditinggal minggat bayine lair gak ana sing ngrumat bayi rada gedhe dititipno mbok samat mboke saben bengi dodol apemno setan plat saben bengi dodol apemno setan plat budale sore mulie jam 4 nek ditakoni jare teko rapat wingi aku weruh digawa kang jiat aku weruh digawa kang jiat digawa ngetan liwat gang papat teko gerdu kang jiat ora kuat katoke mblorot kecantol kawat konangan karo kang legiman yo njaluk bagean digawa ngulon nang ngisor garongan durung lapo-lapo dadak ketiban bongkotan mukapan wong wis tuwek kok pencilaan ngesir cewek kate WA-WA-an bareng salah kirim kliru HP-ne wabayan aku dhewe yo tau ngelakoni duwe cewek lemu jenenge ngatemi tak WA-WA jange tak rapi bareng salah kirim dadak kliru dukun bayi namung semanten sairan kula sairan boten barang deres Alhamdulillahirabbil alamin Ludruk Budi Wijaya tanggapane mulai bulan 4 5 6 7 8 9 10 sampai 11 full gak ono sing kosong situk-situk mulane nek kepengin nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang sampeyan andek-andek cek uman tanggalan pengumuman dirungokno. Hadirin sekalian, malam hari ini pelawaknya sangat banyak sekali, tapi panitia kurang puas kalau tidak mendatangkan bintang tamu dari Jakarta yang sudah terkenal di sosial media. Inilah Cak Wanto Linglung. Budi Wijaya tidak sama dengan yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Penontonnya kene ono, kono ono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing kene coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sing wabarakatuh. kene luwe kompak. RT Pitu ora kena. Peh Jojis luar biasa istimewa. RTP itu dilawan. RT Pitu dilawan. Simoromo dilawan. Simoromo kan
anak tunggale. Alhamdulillah. Bengi iki awak dhewe ditekano karo dulur Simorama. Simorama tut. Hajate peringatan Agustusan. Moh kemerdekaan, semangate ya merdeka. Merdeka. Luar biasa. Luar biasa. Simorama tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Simorama. RT Pitu tepuk tangan. RT Pitu Jos. Ya Allah. Mangan nongko, Heeh. legi rasane. Bagus. Warga Simorama kuwabe tak dongano akeh rezekine. Amin. Awauma. Amin. Awauma. Nandur telo no pinggir sumur. Cakep. Dulur-dulur Simarawa, muga-muga panjang umur. Awauma. Amin. Awauma. Amin. Mangan nompok nongko ngombene es nanas. Warga Simorama tak dongano nek diutang dan cepet lunas. Amin ya robbal alamin. Awauma. Amin. Jos. Nandur telo no pinggir kali. Cakep. Muga-muga dulur-dulur Simorama kabeh nang iso lunga kaji. Awauma. Amin. Sing semangat awauma. Amin. Mangan nongko ketiban ondo. Mantap. Bengi iki main nang Simorama. Ya Allah, muga-muga aku mulai nggawa rondo. Le. Ndongakno dulur Simorama kok malah kon mulih nggawa rondo iki lho. Awauma. Amin. Awauma. Amin. Tiba rondo kancane mulai. Toh aja ngomong rondo-rondo. Apa o? Nduk Simorama kene iki gak ana rondone. Jare sapa tut? Rondone Simorama khususé RT Pitu. Heeh. Lolo luar biasa. Ana ta? Luwe-luwe. Mosok to? Masalah RT Pitu iki lho tut. Heeh. Ana mek swidak kakak. Swidak kakak. Jumlah penduduknya paling ana mek 500. RT Pitu. Loh, ngono ku rondone ana 145. Omonganmu to kon kok ero kaya kon tau survei rene ya. Karo ya apa nggih ta Bu nggih? Rondone Simorama luar biasa nggih. Mosok to? Kontak kandhani. Anane aku rutut. Heeh. Masalah pacarku biyen saiki ya dadi rondo nang kene. Lho kon duwe pacar nang kene. Astagfirullahaladzim, iya. Berarti kon biyen sapa kene? Aja rame-rame. Saiki ya dadi rondo. Ya Allah, iya. Arek kene Iya, Tut. sapa to? Kuswatun. Ya Allah iya ta. Kon gak percaya main ngarep. Kuswatun. Ngono ku mangke sore-sore aku teko ya apa mrene digaweno sambel klothok. Aku ngene Tut Kuswatun. Aku mangan sambel klothok kaya gratel kabeh cocotku. Tapi disyukuri ae. Disuguhi. Ya iya wong dikeki panganan ya. Masya Allah nanti Kuswatun mang rek. Kon kok sampe kenal karo Kuswatun niku lho. Gak kenal ya apa sih kok niku. Romu ya Kuswatun tok. Lho ya apa kok niku? Heeh. Aku mari ambek Kuswatun niku gak tak terusno putus. Lah apa sih to? Lho Kuswatun niku jahat Mosok Tun, Kuswatun. Aja jahat-jahat. Jahat Tut. Terus gak sido. Gak sida. Putus. Oh, putus. Aku gelek liyane. Lho, iya ta to? Iya, iku ya kancane Kuswatun nang getamu. Ya arek kene. Arek kene. Golek liyane. Iya. Kancane Kuswatun. Iya, sumpah. Sapa to? Mama Dian. Aja ngomong ta. Penjilaan kon. Wanto gendeng kon niku. Tapi aja rame-rame tuh. Iya. Nanti Mama Dian mang. Sayang. Iya. Kangen yo kangen aja ngono. Kon ku nek kecemplung panggung ya apa kon? Mang aku iku kangen kate ketemu lah kok diseneni anake, Tut. Senane anake Wis Mama. aja ate gudho-gudho mamaku ngono. Anake Mama Dian. Anake Mama Dian. Bener kok. Suwun mang aku dikirimi melon. Matur nuwun. Ngono aku gak mbok kei to. Ya mah, kok tak kei kon tambah seneng ngambek sayangku. Iya ya. Ah. Eh, Tut,
Allah rek. Arek cium jauh balik kok, Dut. Aja ngono, masih kangen yo kangen, tapi pakai perhitungan dong. Wis tak hitung-hitung. Asline aku mbek Dian iku cocok jodoh. Sing gare gak cocok iku aku kalah weton. Iya ta, Ya Yan ya. kalah weton. Terus gak sido. Alah. Lambimu kon. Ya awas saiki tambah wayu rek. Ta. Kono. Mlebu. Apa sih, Dut? Kon niku ngawur ae petuk pacare kok sampe kaya wekero. Jenenge suwe gak petu ya Yan ya. Hei meneso awak dhewe jalan-jalan nah. Nanti. Enak-enak di meneso. Heh? Nang rumput. Jangan nang lumpur labindo. Ya Allah Dian rek tambah cantik. Untune kok entek. Lho. Lambemu kon. Apa? Wong ayune kaya ngono mbak anggap untune entek ae. Iya. Kon ketoke kon ijo seneng ta ketoke. Aku asline seneng ambek Mama Dian, Cut. Ngono biyen kok gak terus e. Bapakne gak oleh ambek aku. Ya Allah. Bapakne gak oleh cari aku orang miskin. Ya Allah, rek. Kasihan. Kamu dikatakan orang miskin toh. Iya, Tut. Jangan toh. Oh, Kamu dikatakan orang miskin toh. ojo ngono, Tut. Rono nisor iki. Tut. Merangsang, Tut. Kon ketoke kok jek seneng nduk kene kon. Aku asline seneng. Iya. Tapi ya apa maneh? Jenenge cinta tidak direstui, timbangane tak terusno, aku terluka, aku mencari cinta yang lain. Golek cinta yang lain. Aku golek cinta yang lain. Oleh toh. Oleh wah luwe ayu tetep Dian. Mosok Wah, bodinya seksi blak-blak istimewa. arek kene. Arek kene. Sopo toh? Munah. Greget. Entah. Hei. Toh. Ya Allah, 10 tahun gak petuk. Munah, bodinya kayak bulldozer. Ngawur ae. Kau wedowi. Kangen yo kangen aja ngono kon adik penekan barang. Ya Allah, kan karo ceritanya aku mbek Munah. Munah adalah seorang wanita yang sangat solihah. Loh, soleha ya apa? Ancene dhewe takoni soleha. Terus Tapi ambek aku woh solehae ilang. ambek kon wani. Ben sore mesti sobo kebon. Munah Munah. ngapain? Alah gelek jangkrik. Kon niku lambemu. Kok nek seneng kene apa kok gak mbok rabi sih to? Nek kon niku seneng nang ngene Simoromo kene. Aslinya aku ikut kepengin. Nang dia Le. Kon niku to. kon garo. Munah ket sore ku nyawer arek joget-joget iku lho. Iya. Ngono ku aku saiki nang kene gak disawer blas. Kebacut lah Munah. Kon niku lho, kon niku pelawak. Kon niku bayaranmu paling akeh Ya dhewe. jelas Kok e. ijek kepengin disawer Munah iki Lho, lho. aku gak jagano saweran. Umpama kon disawer, Alhamdulillah. nek kon gak disawer, Kebacut. Wah, Pas Pais iku ya kancaku. Halo, Pas Pais. Pais. Wah, entek duwe awan ge apa? Pak RT, Pak RW, Pak Lurah lompok kabeh nang kene. Pak Lurah ana, Pak Lurah ono teke. Pak Polo. Wis mulai. Pokoke kandhani kok RT 7 iki temenan. Josdis Gak kena di tiru. luar biasa. Luar biasa. Ayo to menghibur wong-wong to. Aku ket mang menghibur. Lu kene pacarmu lak akeh sih. Wakeh. Bekasnya pacarmu akeh. Lah jelas ya. Ayo dihibur dengan lagu-lagu. Nyanyi ya. Nyanyi lagu siji dinyanyekno wong loro. Oh, iku apa jenenge ngarane iku kepet. Apa? Kepet duet kok kepet itu Iya, loh. duet. Ayo terusno. Lali aku rek ame Andra gara-gara Munah. Ayo dihibur. Taib Munah. Kok si Munah. Sebuah lagu untuk kamu Munah. I love you full. Toh, kon gak izin dirungokno wong. Lapo isin setut. Kon niku lho gendengi arek wedok kene kon niku lho. Aku
aku iku nek kadung saya ambek arek wedok iku pol-polan. Luar biasa. Ya nek seneng ya nek dirabi lho. Lah dirabi wis bodine kaya ngono Ayo kita hibur pacarmu ben tambah seneng. Oh jelas. Abang biru lampune disko. Awakku rutut mikir bojo mendolo. Kok bojo mendolo seta to? Takut mangape kok keliru ngono. Alah seperti padha loh ngono ya. Pikiranmu gak normal. Mulane tak jenengno wanto linglung. Ya gara-gara munah. Awakku ru mikir bojo loro. Awakku rumunah mikir bojo loro. Asik. Bojo sing enom ditukokno soto. Sing tuwa tut ditukokno pil koplo. Tak saduk lambemu lho kok. Dadi aku rabi ambek munah, kuswatun tak tukokno pil koplo. Lambene wanto kon kok seluruh wong wedok kok. Lapo? Koplo. Lah sing penting Aja ngono. apa? Awakku ru mikir bojo loro. Bojo sing enom ditukokno soto. Oh, tukokno soto ah. Bojo sing tuwek disak nang Solo. Alah nang Solo ado-ado entek dhuwit. Abang biru lampune uble. Ya wah. Lapo? Masa ana lampu blek saiki gak ono. Saiki lah biyen iku ono. Ono ta? Biyen iku ono lampu uble. Awakku rutut mikir bojo pore. Uswatun pore. Bojo sing enom Asik. ditukokno jare. Bojo sing tuwek dipakakno kere. Wanto minggat to, jangkrik iku. Hah? Ngrusui dagelan ae. Sing tuwek iku angel aturane, pakano kere ae. Kaya Nggih sop- napa mboten? Nggih napa? Apa? Abang biru lampu setopan. Mario Bros iki setopan. An. Awakku rutut mikir bojo jalan-jalan. Bojo sing enom ditukokno jajan. Lah iki ya apa iki, Dut? Bojo sing tuwek. Bojo sing tuwek. Ditukokno apa enake? Apa ditukokno apa? Sing tuwek enake ditukokno apa, Be? Heh. Gak salah, bojo sing tuwek diselentikno jaran. Lambemu kon. Salah kandhane bojo tuwek iku angel kandhanane. Abang biru lampune teplok. Angel iki. Astagfirullahaladzim, aku mikir sesuatu nambah munah bingung. Alah, iki tekan munah. Awakku rutut apa mang? Lampu teplok. Awakku rutut mikir munah bedotok. Mikir munah metotok. Bojo sing enom Asik. ditukokno katok. Sing tuwa bingung bengak-bengok. Ta syukur mangap e kon to. Ya babak. Sitonggas ayo. Apa? Abang biru lampune neon. Awakku rutut mikir Mamadian matane keron. Bojo sing enom Asik. ditukokno sego rawon. Bojo sing tuwa tut munah tak kongkon balon. Cangkem. Ya Allah, Wanto minggat to. Minggat to. Ya Allah. Gak saya gak. Aku tadi hanya bercanda. Ayo. Sumpah. Toh, Apa itu? tapi guyon. Ora Guyon. temen ya. Iya wong kawan dhewe dagelan gak guyon. Iya, me guyon. Guyon, sumpah guyon. Lho, Oh, munah. lho Munah. Iki, Lambemu ngomong apa? iki ta Munah. Lambemu ngomong apa to? Ayo kapok kon. Heh? Lambemu ngomong apa? Loro. Lambemu ngomong apa? To, gak loro. Kaloro. Lambemu ngomong apa? Gak loro. Kaloro.
Lambemu apa? Gak loro. Lambemu apa? Suwe-suwe ya lara. Abang biru klambimu ijo. Awakku ru mikir kon kaya apa iku diarani? Mbul lah kon kaya apa? Kon ngarani kon kaya coro. Karen ana to? Ayo kapok. Kon pacaran ambek aku wis pirang tahun? Sak tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. 6 tahun pun jul seprapat. Si, lali jenengku sapa? Lah apa awakmu kok celuk-celuk Muna? Ayo. Apa? Aku kate kok banding-banding karo Muna ngono. Syukur. Syukur. Kit mang bengok-bengok munah terus ae. Sing ndi jenenge Muna? Sing ndi? Arek merongos iku. Kapok kon. Abot di kon Muna ambek aku. Aku sejujurnya hatiku. Ayo ngomong. Abot ndi? Abot di. Ngomong to? Ngomong ah. Ngomong. Ya abot awakmu dek lemu awakmu timbangane munah. Ngono mong jarene ngomong ngebotimu. Nah. Ojo ngomong ae, Cut. Ngobot ya. Mencelamin. Gak usah sok-sok ngerayu. Gak aku gak ngerayu. Ket mang tak rungokno awakmu teko kadohan iku Muna. Kapan awakmu pernah memuji aku? Syukur. Kapok kon. Gantangan aku rek. Apa? Wis saiki piye? Jalan ceritane cintane awake dhewe ki ya apa? Aku ki ambek awakmu cinta banget lho sayang. Lah nek cinta banget iku kudune sampean iku kandang nglamar aku. Heh? Heeh. Ora tambah nyetret tanduk tengah embong. Lho to, pirang tahun kon to pacaran to? Aku pacaran ambek Inge iki 10 tahun. Gurung mbok rabi. Durung encep tok bendino. Cip. To, nuwun sewu. Apa? Pacaran sampai sakmono suwene gak mbok rabi. Berarti kamu tidak bertanggung jawab dengan perbuatanmu. Lho wis tak tanggung dijawab areke dhewe. Sebabe apa kok gak iso gak mbok kawin? Sebab apa sayang? Sebabnya ngene lho, sebabnya itu cuman kita yang tahu. Ya. Ngono. Iya. Ngono ta. Iya. Ya wis saiki nek seneng kon ya wis nanti rabi nanti lamar. Pokoke ngene lho. Sayang, Apa? aku kepingine sampean hari ini ki nglamar nang aku. Saiki? Wong tua aku iki setuju gak setuju pokoknya aku minta sampean niku nglamar aku. Wis gak usah tolak-tolak nang Muna timbangane kon tak idoni bosok ngomong. Wah, mbak salahmu dewi. Kon niku ayune kaya bintang film. Lah apa kok kon gelem apa dirabi karo sapi ceng iki lho. Ganteng ngene ya. Ganteng aku ya. Gak gelem mantu ah. Gak. Bacot kok. Ya wis nak diurusi sing penting. Piye? nang- Ayo jurusi sayang. nang- Temen nang yo. dirabi. Iya. Ayo pulang berdua. Pura berdua. Iya. Oh, ngene iki boleh konangan wong po. Kaya bintang film nuntun bedesi. Pacaran sakmono suwene gak dirabi. Aku krungu aku ro. Wong tuane arek loro iku gak rukun bendina geger. Tak tulungi, cek nang rukun, cek nang dikawin. Nulungi wong termasuk ibadah.
sebelah. Gedhek ate dibolongi. Cek iso ndengke me aku adus. Cek iso ndengke me aku salin. Enjay kana dedoburi, ala kuasa nisor. Apa iki? Kacau, kacau. Kepingin dingkek. Kapok. Alah, Mabul, mabul. Kacau, kacau. Ketanirang kok gak kejuruan. Paribasan kok ludruk. Ngomong cakep rek. Ketanirang kok gak kejuruan. Ana tangga gendeng gak keweruan. Gak iso parian, gak iso. Iso. Gak iso. Bendina nata boto. Dadat digawe mbok. Lumajang mampir Mojokerto. Mek ana tangga kurang ajar, cangkeme tak jejeli boto. Ogo-ogo kok riwa-riwi. Duwe tangga dadak banci. Kan iki gak iso. Apa masih banci aku ayu? Apa? Ayo apa? Wong kaya gapurane kodem lho. Lho, nomormu 11 iki pertanda asu. Rolas. Jaran. Alah, ora duwe udel. Apa masih jaran? Alah, Dokar gawe jaran, andong gawe jaran, asu gawe apa? asu akeh gunane. Kayak ngerokoti matamu ah. Asu digawe pinolong petani. Najis mukholado. Apa? Oh, Kon. Nek kere. Ge nolong petani, gale tikus. anak petani gawe kere. Lah iya gale tikus. Ngene kon wong putih ora ero. Pinjana. Alah. Ditutno. Oh nang kutho ya. Surabaya ditutno, nang kene ditutno. Kan mendingan budal nang kuburan kono lho. Apa sebabnya aku ngetutno awakmu? Aku kepengin ro bekak tasmu. Mangkano omah iki dibolongi. Ayo. Kacau. Iki panitia ya. Panitia iki sing gak tepak lapo gedhek ngene cek dikapur kelilipen. Mulai bawur aku. Pahlawanku. Pokokku. Ya biasa tonggo iki gak ngerti mek dina hari 17 Agustus. Gak kira ngapalno puisi gak kaya aku. Aku diundang Pak Lurah gawe maca puisi. Pahlawanku. Panciku. Kenapa kau setiap malam coba kebon? Kakean utang. Engkau berjuang demi tanah air dan bangsaku. Kalau toh kamu dulu berjuang, sekarang ketak susu gombal. Maka dari itu akan datang sebuah dan seorang penjajah tiara. Oh, aku ya piara.
Wedok mengkurep. Salahmu aku nek wedok mengkurep tak tunggani ya. Kace. Merangsang kok. Halo. Lah wong Gak iso puisi, raimu gak iso. Tak ijone. Nah. Gak iso kon puisi kon. iso, aku gak iso puisi tapi masang gendera merah petak. Gak iso, coba kon puisi. Iso. Ya apa? Indonesia. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah di wong iki. Muhammad Rasulullah. Acene mek kelakuan asu yo. Alah kanjaran mendino dicampur dedet. Gak apa-apa aku kuat. Ya kuat apa? Wong mek gak tau kumpul nang wong kampung ya kaya kelakuanmu. Kenapa? Ana pepatah selain donatur gak boleh ngatur. Tepuk tangan. Hei, Ya Allah, Mas, aku ya kangen, Mas. ya ngono nek petuk brocok ya kangen Mas paling sawerane. Lapo karep-arep saweran aku. Saweran ku minangka rejeki. Disawer alhamdulillah wong kene. Nek gak disawer, Kebatut. tenono kok. Kon yo mek ate nang kampung gak gelem ngikuti program kampung. Matek kon budal dhewe. Le, tambah seneng budal dhewe mlaku. Bareng ndok kono, gawe luang detak. Kok tak uruk-uruki dhewe. Umume wayahe 17 Agustus iki lho. Pak RT Pak RW ngomong, "Elingno Mami, tanggamu gak gelem urunan tapi melok lomba. Gak isin raimu, gak isin raimu, gak isin raimu." Entene aku gak duwe duwe. Tapi aja melok lomba, wong gak melok urunan kampung. Le, aku gak melu lomba pengen oleh hadiah. Ana urunan yo gak urunan, ana barian 16-an yo gak barian. Kon bongko diuruki sirtu. Gak apa-apa, aku diurus sertu iku larang ndek jero tak gawe bangun. Ngono jake melok lomba umume wong kampung. Le, Umume wong kampung arek-arek cilik-cilik kaya wong dewasa voli. Arek-arek lomba makan kerupuk. le, Ono jake melok. le. Kon lomba makan kelereng cek bongko. Yang ngeten iki lho tangga nek alah meri, mosok aku tuku sepeda motor, dek tuku ban. Ban apa? Ban apa? Ban apa? Banci. Iya. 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 Kowe iku lho ya, Oh, Tangga ya tangga. Lah apa kon ngantepi gedhekku? lha apa gedhek iku sing tuku cagahe aku. Lah pakune pakuku iki lek ku tuku. Lah iki cete-cetku. Sing enam iki aku. Ah tukange sing bayar aku. Tukange adekku. Kalah kelincusan. Kace. Sampeyan lho ifat-ifato, aja sampe duwe tangga kaya asu iki. Ketoplik. Coba
sikile ditapel. Jaran sikile ditapel. Apa ya biasa Nek petuk jaran wedok ngene. biasa jaran larangan jaran timbang asu. Nonton bareng. Nonton to. Ayo. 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 Kon kakek pola kon. Kakek pola. Angene telung dino anang-anangan aku. Wong bekakas gak kanggo ae. Padha karo Pakde kok lho. Aku gak gelem nyawer Maniokta, nyawer Bella wae. Wong gak tegas godir kaya raimu. Kate ndelek sing ayu. Ya gak apa-apa, digawe jamu. Jamu apa? Kowekmu yo gak iso ngadeg. Lho, ngene sapa gak ngadeg kowe? Nek gak petuk, tapi nek petuk ya ngadeg. Apane kon kencing manis, Cuk? Kenceng manis tambah penak, gak usah tuku gula nek gawe dok. Aduh, tanganku bendal. Dadak ngebel watu. Susuku mbak sodok. Susuku mbak sodok. Susuku mbak sodok. Susuku mbak sodok. Kamu. Isinan, Kurang ajar. Kakak, cucure tak obot alah kemuayu. Nek karo gombal. Aku kudu nuntut. Ora ngurus awakmu nek kejalan aku. Aku tuku telepon. Jadi lo gendeng, macam wedok susune kari. Ketani ireng gak kejuruan. Wong gendeng gak keweruan. Telepon kok gawe sandal. Loh, ketokmu sandal. Tapi ini ya temen. Halo? Halo. Ah, kamu di mana, Yang? Aduh, saya lagi di bandara. Oh, kamu di bandara? Ya dijemput dong saya. Oh, jadi saya jemput kamu? Iya saya. Ya, kamu udah nyotot. Nek pulang aku kok ngembar-ngembari. Halo, Yang? Halo. Ah, Halo. Selamat malam. Lulu Darmanto, Rek. Halo, sayang. Kamu di mana, sayang? Anake biasa, anake ditelepon. Oh, Wis bengi, kate budal ngondol. ada apa, sayang? Loh, kamu jemput saya? Saya jemput kamu? Oh ya, saya akan. Iki lho anakmu teko iki lho. Anakmu Apa? Anakmu teko iki. Wes seru. Lah goblok kare. Hah, aduh nak. Waduh, Bapak, apa? aku lak pinginnya bapak iku kan nyusul. Iya, sayang. Aku pingin bapak iku nyusul. Bapak aku gak nyusul. Lah aku repot lah. Aku iku kan jolok mulai dhewe ke bandara iku kan jauh wedi. Loh, gak usah wedi ya, dadi anak bapak gak usah wedi. Meneh anak ya. Lewakmu kadang udah wedi. Aja luwe nang Nyakmu suami. asu. Enek susune jaran.
anake arep dipentil. Ora masalah darane anak sakanekku ya. Kok jenenge anak kangen ya Pak ya. Ya iya, wong yo arep saiki wis 35 tahun agak pecut. Kene sayang, kene sayang. Pak. Ya. Ngene lho Pak ya. Piye, sayang? Masih dipangku kan yo gak apa-apa. Ya ora apa gak masalah. Kan Bapak. Iya. Aku kan kepingin Bapak itu Iya sayang. Lah, saiki kan. Kene sayang. Ayo tambah keburu. Anake wis gerang arep dipangku. Ora masalah wong kangen. 35 tahun kok. Ya ya. kan anake masih dipangku ya gak apa-apa wong jenenge anak. Gak apa jenenge anak. Cocok anak sa bapake tumbuh itu tutup. Tukang becak untuk penumpang, maling untuk barang. Ah, Kok ancene anake. anak aja apa-apa ya. Ketara anake gatelen. Ya gatelen ya. Gatelen. Gak apa-apa ya Pak. Tenono kowe. Jadi gepukku kawo. Bapak, Iya, Nak. sampean kuwi lak njaluk dhuwit 10 juta. Heeh. Are ngomong kapene digawe tuku kulkas. Iya, Nak, aku tuku kulkas. Ambone 11 meter, dawane 100 meter. Lah kate ge apa Pak? Ayo gengel bono tangga iki. Cek dadi salju. Terus sampean njaluk dhuwit maneh, aku kon ngirimi 15 juta jare kate ge tuku TV. Wis lah, kowe tuku TV. Pirang in, Pak? Alat 350 in. Sak piro Pak gedene? Kok ngekei duit bapakmu akeh. Kayak ono akeh iku sapa bunderan waru Sidoarjo. Nak, Bapak, aku ki kangen karo padamu, Nak ya. aku ya kangen karo Bapak. Aku Kangen. kepingine iku Bapak iku yo. Kepingine Bapak iku yo nyusul aku. Iya, iya, Nak ya. Terus nek aku pas nang bandara ngene Heeh. kan. Terus Bapak iku nyusul nganggo numpak taksi. Iya. Terus maro ngono, ada mlaku-mlaku nang mall. Iya. Terus maro ngono, Aku ngalene. Kamu, iki kok bedak. Bedak. Etikae wong tua mbek anak mek dewasa iku gak koyo ngono. Contoh mah perdak. Anak iso dirangkul-rangkul mek gak kon keluarga sing iki becak. kok mlebu omahe dhewe to, Pak? Yo. Ayo ketemu gede. Kasih lapo kon. Anakmu gatelen ketara. Hatelan iso ngukur. Sapa sing ngomong? Aku. Ya apa? Hatel dong. Gatel, Pak. Krotak-krotak gatelen. Gatelen. Tanyane gaji. Iya sayang. Kamu di Arab Saudi gimana sayang? Oh, jarem kok pe wong Arab gede-gede. Bapak, Ya. wis gak usah ngreken tangga. Aku iku mampir nggone Mekah, Pak, sama tak golekno iki. Apa air iki? Zam-zam. Waduh, darai sehat. Air dari Mekah namanya jam. Goblok. Kon ditukon ae jam-jam ku kate bongko. Cek suci. Ora iso ya do ya. Ora mesti ki air zam-zam iki bekase cewek anakmu digarap sopir-sopir. Lho, Pak, aku delokno ngono. Delok piye? Delokno jare aku mari digaram sopir-sopir iki banyu cawi, Pak. Apa? Tunggu ana berarti bero. Rawon. Aku ro. Nah, Nak. Iki banyu apa, Nak? Banyu zam-zam, Pak. Jam-jam, aku delane banyu jam-jam. Pak, nek katene ngombeku ndonga dhisik, Ndonga. Bapak iku paringi panjang umur, Iya. sehat. Sehat. Ngono lho Pak, akeh rezekine. Sing tepak iku ndonga aja bismillah wacana Yasin dadi bongko. Ora apa-apa. Gawe kopi ya, Pak? Ya, gawe kopi, Nak. Sak piro, Aja Pak? sak gelas, ora gelas. Sak piro? Sak drem. Lho kok akeh? Oh iya, gengel lebon tangga sebelah ya. Wongko ngono. Tak gekno kopi. Iya, iya, iya. Aduh, anak wedok ki ngene lho, Rek. Mangan apa-apa saiki eling bapakne.
ngombe banyu jam. Alah, monggo atine lara. Lukas nek stroke. Bismillah dhisik. Ngombe banyu jam-jam iku bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe banyu jam-jam mugi sehat alafiat. Dikek rezeki banyak ngono ya. Alah, atine lara. Jaluk didik, Lek. Jaluk didik. Keselek ki lho. Lek, jaluk didik, Lek. Jaluk didik. Jaluk didik. Alah. Ngombe banyu jam-jam. Tak jaluk ah. Jaluk. Anak ngombe banyu dengkek. Ayo. Aku jangan sebut. Ayo. Awas kon yo. Papa. Mbok kira kon tok sing duwe anak. Alah anakmu apa? Anakku lanang ganteng kuliahan. Alah kuliah mi kuliah ta. Ontenono anakku teko kon. Alah arek lanang e bener tawuran. Ya bapak. Lumpas sambone dihukum. Papa. Oh. Papa. Papa. Alah, mbokne celuk papa. Papa mak. Hah? Wong mama kok diceluk papa. Kon ketularan virus tangga kon. Hei, nek yo mbokmu kok aja kok papa. Apa? Darmanto. Dagi. Darmanto. Oh, kok kurang ajar. Cil, keprui terus ciloe, loro. Ngene nek dikebrui. Darmanto mlewayu wae. Darmanto. Digepotet to bisa mbek mamaku Nah. Kurang ajar. Mama, Apa? mama saya suwe nang ngene niku. Luar negeri. Iya. Mama suwe nang omah lho. Oh, hah? Emak iki disia-sia mbek toko sebelah nah. Mama disia-sia mbek toko Sing nyanyi sebelah. sapa? Ayo. Penyanyi sapa? Emak. Kon wong lanang nak. Emak ya wong lanang. Wong wedok. Jadi mama selama iki disia-sia mbek tangga iki. Lho. Keterucut cangkeme dhewe. Mbok lanang nak. Ndon ndi lanangane? Kene. Kon tak lairno. Heeh. Ibaratnya sangang dino 10 hari. Mak, gak ngono sih mak kok cepet. Gak cepet piye omakmu turunane dalbo. Kon mek gak iso bales loro atine mak. Mene lereng kira dadi lanang kon. Berarti ku tak pateni. Sumpah rono dhisik. Yo. Kelep gagel kok tak pateni. Yo. Aku iki lho. Niru. Ci, Apa to? kon ngomong ci ngono lho. Ci. Apa? Ci. Halah, yo aku ta, ora usah. Ah, labe bejake nglodrok. Alah, becek kebeng ta. Kon iku ngisi-ngisi nih wong tuwa. Apa kon melok lembeng iki? Gak melok. Dikowo pro indas kowe. Kon ku sing gerek. Iki mamaku satu-satunya. Iki mamaku nanti wong emang. Kene lho kon gopo mlayu. Tak kelintire. Oke nyogok mbokmu. Ojo kurang ajar. Aja kurang ajar kon. Gaplek
pringkilan. tuwek prakilan. Wis tuwek. Petakilan. Wis dijawab apa? Dulu kereta sekarang bendi. Dulu kereta sekarang brandy. Alah, mesti jaran. Dulu kereta sekarang bendi. Yo cok ngrekena iku wong gendeng. Mah, Mah dalek bojo kudu sing tepak aja entuk anake wong gendeng. Iya, Mah. Insyaallah pacarku wayu, Mah. Calon bojoku, calon mantumu, Mah. Yo, ketemu wae tok kon ganteng nak perkosaan getno. Bles. Rumah sampe gede jagung yo. Gak oleh, Ini Mah. lagu. Apa lagune? Tek danga, disentek danga. Mah, Nyemone aku biar dadi tandak lodruk. ngono, Mah. Apa iki nak? Aku mulai tutuk India, Mah. Ini saya tutuk kono, saya gawakno ini gedang. Lho enake gedang teko India. Iya, Mah, gede-gede. Legi iki. Ya ampun. Ya wis, Mah. Aik istirahat to, nak. Aku tak mandi-mandi ya, iki lho, gawon, Mah. Istirahat to, nak. Ya. Gawon ya, Mah. Jangan dosa. Aku tak adus. Be ana bedas gelem kulite. Wah, nak. Gak tau batok gedang. Iki gedang teko India. Wis wah. Engan. Apa? Elek wae bok. Gedange tancepno nang telepon. Sapa sing mangan? Mari kena kelek. Gedange ancane legi. Tak ono ketemu. Lah kedhisik kecelek bongko kowe. Ngene iki lho ya. Wong nek gak duwe tata cara. Wong kok nek resik adalah pangkal kesehatan. Nah, kaya ngene iki lho. Lho, kaya ngene iki. Dadi kale kok calon di tonggo. Omah lho ora tau sekolah. Ngene iki enek tempate sapa ngene iki. Dadi ana iki dhewe. Ya, tempate lho kene. Berarti gedangku iki aman ta? Emoh. Enek teleke ya. Kalau beneran cepet tungkae ku. Berarti aman. Alah, rokokan. Iki wis suwe gak ono maneh. Dikai Satpol PP gisan. Ketara gak iso tuku rokok. Kenceng ngono. Ora ana banyolan e. Kan enek gendeng. Ya apa aku tutuk dagelan kok banyolan. Lah apa kok ning dagelan kok melok lodrok? Aku biasanya melok film teater. Alah, film apa? Film sing iya iku. Apa? Kenapa? Guyon. Lah. Aku tuh masuk angin. Asu biar. Dok, enak. Dok, Rena. Hoi, ini bener toh? Gak iso gawe dagel. Apa bener toh? Ayo sayang, nanti kita jalan-jalan ke Paris atau ke Jerman sayang. Hah? Seperti Kak Jere, Pak. Ya, biarkan tikus-tikus ini bertengkar ya sayang. Kurang ajar. Yang penting kita bahagia. Hei, apa toh? Oh, kok gak tak kai warisan kok gak nurut mama kok. Kok Hami, Sebelah kiri, sebelah kiri. Oh, iki lapo sih? Gak kurang wong wedok ayu, gak kurang sinden ayu. Lapo itu anak itu nggo sebelah kegengge. Mas, Apa? cintaku kepadanya setengah mati ya. Ya sama sama bedanya sama kan tetap cinta kok. Cinta dong. Hei, Rena. Aja runu. Keturunan
rubah dandan iki ngene. Lah apa kok nek kelon aku? Lah apa anakku lho kuwi? Mek gak tebel dukune anakmu ya gak pungin anakku Lah ketimbang. apa anakku ndoko-ndoko diaparan anakku? Ini wong anakku keturunan. Sopo sih rene? Lah kon Sopo anakku? anakmu ya melu. Wong tuwa. Santok, Rene. Apa, Pak? Rene. Lho ya. Rene. Kon rabi kudu ngerti bebet bobot kebete. Wis terai wong gendeng kaya iki. Aja gelem dirabi. Alah, kok anakku kok gendeng. Anakmu nurut wong tuwa tak pengen moro, tak pengen gagal moro. anakmu iki lho. Ngecek. Ngecek iki lho. Loh, no. Hei, tak sama kok. Ayo. Ayo. Ketoro anakku mbok guna-guna yo. Sing guna-guna anakmu sapa? Ketoro anakku mbok guna-guna. Gak Wes bapak ngene ae kok. Bapak. dijar-jarno ngelamak kon yo. Apa ki tandal. Apa? Mama, kamu bocor mama. Apa kon yo? Omaku mbok rusak kaya ngene. Iki role. Iki ro. Siap mama. Dikira aku gak wani. Jono iki. Apa Bu ya betul? Perkara mateni konek gak ono hukume wong kon asu. Ah, soalnya kan jaran beker terus. Ayo. Mati kono apa mati sing aku? Aku gak wedi nek. Ayo. Ayo kon. Mah, aja. Cukup mama. Cukup Om. Aku jijik. Hentikan perkara Wis to, Pak. Wis padha tuweke mbok ndang sing akur dadi aku iki cek ndang rapi. Ya ngono ya mene. Masa ya ngono ya mene kok gak ono marine. Ngene. Mama. Kok aku kandhane sih Mak? Ya ngono nak. Ya lho pangpele gojek ono. Wong arek wis padha Gak iso Mak. Anakku diguna-guna. Aja ngono ta lah, nang rukun. Iya Mak. Anak iku jeneng nikahan ngono lho. Gak bisa. Sing tuwek kaya ngene terus anake ya apa? Aku wong sugih gak gelem aku. Ya aja ngono lah nek anakmu sampe bunuh diri, kon kelangan kon. Bapak tak berdiri, Bapak. Ojo Pak Lek. Wes, kene nak. Nek awakmu seneng anak tangga sebelah. Seneng temen? Seneng, Pak. Ah, nek seneng, ayo besekan karo aku kon. Besan. Besanan. Gesekan, gesekan. Besanan. Oh ya seneng. Gesek. Seneng. Ngomong. Nek atene kon padha seneng, mertuamu kon ngambungan. Jaluk diambung iki lho. Wes, tak ngene. Ambungen pisan. Awakmu dadi karo aku dadi besan. Ya. Iki wong loro, nek cepet duwe putu. Kon Ayo baru to, Mas. jero kono. Lek Mas wong tuwa padha setuju ayo nang KUA ngurus itu. Nek suruh urusan. Ya wis. Wis, aja lali mbene iki usah dina sing apik. Ya. Aja ditanggapno apa-apa. Nah apa ta? Tanggapno ludruk Budi Wijaya.